bab Semar Gareng Petruk bakal ulun cemplungaken ning kawah Candra Dimuka. Arjuna pamekon sing bener ora iki? Cintingane gol. Bumi konjang kancing. Langit kelap-kelap katon. Lir kincang risang mawe gandung ajuk. Kincang sang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayit Arjuna nunten paningan dawa. Kena apa sebabe kita tumuli ngadeg jejet padha kalawan jeneng ulun. Bulun kula mboten narimakaken. Dene kulun sampun wantun gendak sikara kaliyan pun Kakang Semar Gareng mlopoti dibagak. Kula mboten narimakaken sabab Semar Gareng Petruk menika pono kawan kula. Kula mboten narimakaken kula. Mrai kulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Gareng Petruk. Kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke dipun pejahi sedaya peteng sanget kula. Kula suwun kanthi sanget paduka kulun menapa menika mangsulaken pono kawan. Mulai mboten mangsulaken paripaksa kula wantun lan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkang. Kula inggih mboten narimakaken lawi saged